ning Rama Ibu ingkang tansah ngasuwun nggenipun Kang Putra mugi kasembadan bagya klarga sing mulya Rama Ibu. Pangabektaning Sri Atmaja Monang temanten Kakung Dalas Putri. Satuh kanturaken ing asaning Rama dalasan Ibu saben dina saben hari. Pangabekten ridaning Gusti karo ridaning wongto pramila ingkang dan siang punika pangestuning Rama Ibu minangka jimat paripe handayani gesang beberan ingkang langkung sae. Sing mangabektening Sri Atmaja ngasaning Rama dalasan Ibu.